parengget lungsung pawarta Yayi. Kados pundi dawuhipun para pepundhen ing Natkala semanten sampun dipun rembag dhateng para pinisepuh. Anggenipun badhe nggayuh wahyu godha inten. Nyadong dawuh Kakang Prabu. Adi-adiku Kurawa. Glong. Nyuwun pangapunten Kakang Prabu dipanting awuh. Nakala pepagyan wonten negari Ndrawati ing dipun rembag bab panggayuh wahyu. Nanging Kakang Prabu Bathara Kresna boten saged paring pitulungan jalaran kadang-kadang Pandhawa nembi nandhang pepeteng kersa miyantu anggen kula gayuh wahyu nang sasampunipun para kadang Pandhawa timbul Natkala semanten murca tanpa tali ndadosaken kawuningan sakmurcanipun kadang Pandhawa negari Ngamarta dipun jeleki Nalendra enggal. Nah, ngaten nggih. Glondhok Kulkuduk manyon-manyon pegantil buntut iso gandeng. Negari Ngamarta menika tasih magebokan dhateng benjenengan nggih. Sami-sami kalian Pandhawa menika panjenengan kadangipun ingkang werda. Bab menika umami wonten Nalendra enggal ingkang nguwaosi wonten negari Indraprastha menika tanggal jawabipun panjenengan. Prabu saking menika Kakang Prabu. Monggo Kakang Prabu Bathara Kresna dipun bantu supados nundhung Nalendra enggal ing ngejeleki wonten kraton Indraprastha. Kula badhe gayuh wahyu godha iten wonten satengahing wana. Yen mekaten ampun ngantos kadaluwarsa kula supados ndherekaken kula bados cucuke ngajurit badhe nundhung Nalendra ingkang manjing wonten negari Ngamarta. Atos-atos Kakang Prabu. sandang walikat Kodewok simbar jojong
Jagat Dewa Bathara Resi Dewa Pamegas cuma dong dawuh iki Sentana Ndrawati ditepungake aku Setyaki. Oh nggih. Kula nggih pun nate mireng kondhangipun Raden Setyaki. Menika kondhangipun Satria Garba Ruci kegaduhan pusaka Gada Wesi Kuning. Kok kowe ngerti? Ngertos semawon wong panjenengan nika terkenal. Tur kula cok nonton wayang dadi apalan. Dadi sumurupu aku muni dawuh saka kersaning Koko Prabu. Sinuwun Ndrawati. Ing supaya nundung kowe ora kena bacut. Anggonmu kepengin ngudi seserpan pejangan Senjata Cakra. Kula mriki niku mboten kok badhe ngluruk perang nggih, Den. Nanging astunipun kula niku badhe ngudi ngelmu. Sak sampunipun kula angsal seserpan ngelmi menika mangke saged kenging pinangka dados sangunipun gesang kula, Den. Ora kena mergo pancen wejangan kaca apa senjata cakra ora saben kuping kena krungu ora saben titah kudu ngerti kamangka anggone gayuh pusaka ora gampang ngorbanake bondo sing ora sedidik yen perlu toh pecating nyawa ora kena saben titah kudu ngerti marang werdining senjata cakra. Kula niku jan-jane niku mboten kok kepengin pinanggih panjenengan. Ingkang kula arep-arep kula tenggo menika rawuhipun sinuwun Ndrawati supados nemoni kula. Lah kok panjenengan? Iki pinangka badan wakile. Gelem bali ora? Kula niku mboten gadah urusan kalian rasah ngeyel bali ora. Waduh. Aku nek bali mesti kakangku muni-muni. Wong tuwa dikongkon mindhon gaweni. Wong tuwa kok ora jegos. Mengedram kok ora iso muni madhuk. Mas kaya ngapa engko aku damuk-amuk. Ngeten mawon, Den. Estunipun kula menika mboten namung duta kengkenan nanging estunipun kula duta ngrampungi. Muni kepiye? Kowe bakal pamer kasekten. Jan-jane nggih mboten, kula niku teri niku mboten badhe ngluruk perang. Gelem bali ora? Ora gelem bali krasa tangan mati. Iya ngalah. Aku mati karo Sencaki wis ora ana kondhange gareng meneh. Do bungah iki sesuk nek mati. Nek aku nganti mati mesti wiyaga-wiyaga iki mesti nginceng iketku. Ana sing nginceng gendhaanku barang. Mergo ngerti aku dipateni Sencaki wis do klirak-klirik karo Sortina. Oh iya. Aning kakangku ki mbiyen wingi tau ngomong ngene iki sih. Tau ngomong kakangku. Kakang Begawan Dewa Sekti di mbok wong digdaya kaya ngapa sekti mandraguna sing kaya ngapa ki kalahe mung karo tumindak jujur. Gandeng aku ki isih krungu dumeling swara sing kaya ngono nang kuping kok bener omongane kakangku. Duh, Gusti. Muga-muga panjenengan ngayomi dhateng kula.
Wong kula menten mriki niki mboten badhe ngluruk perang nang sumedya badhe gayuh ngelmi. Oh. Bapa ngakoso. Ibu Pertiwi. Ngono teleke. Ya ora apa-apa karang aku kudu nampa jaba sing kaya mengkene. Aku tak maca mantra kunci Gusti Kang Maha Suci. Kula nyuwun pangapura. Dumateng Gusti Kang Maha Suci. Siralah datolah sipatolah. Kula sejatine satriya. Kula nyuwun wicaksana nyuwun panguwasa kangge tumindake satriya sejati. Kula nyuwun kangge hadirnake tumindak ingkang luput. Pun mangpateni kula sengkaki. Pamekas kuwi pancen sekti ora sembaranganing titah agek enggo malah tengok-tengok Pancakara urung sukses mah mlayu adol gendung apa sing tak cekel ana tangan ambuh wong sing nyekel mriku kok mah takon kula. Iki godho wesi kuning, godho garbu ruji sing bakal ngentasi nyawamu. Ora minggat pecah siramu.
Waduh. Oh alah. Mesti mati iki aku. Godho wesi kuning ki pusaka godho sing ora baen-baen. Oh. Anak-anakku do ora weruh. Alah ngujure wong tuwa. Penti. Jepi. Kirikmu dolono wae. Nek aku mati ra ono sing makani. Aku ra sida ngingu wedhus. Ndak penti kangelan ngarit. Wis nek tak pethuke aku mati. Aduh. Wah tak waneni wae apa ya. Aning mesti mati. Mumet. Nek ora apa-apa Kandeng. Aku kudu nempuh lakon sing kaya mengkene. Nek aku ki bali mesti ditukani karo Kakang Penemban Dewa Sekti. Kowe bali ra nggawa keterangan sing cetha. Wis rasah suwi to aku. Minggat. Tak pecat. Rasa dadi pengenongku. Mesti ngono kuwi. Wis pokoke iki demi kakangku wis mati modar mbok ben. Menawi panjenengan tega dhateng kula. Mboten napa-napa wong kula urip kesuwen nggih mengkokean utang. Soban saben. Ben sasi bayar koseh penti. Wis nunggak ping 5. Pun mang pateni mawon. Kowe kok dadi kemendel. Iki tak tutuke sirahmu Simpati. Mboten napa-napa. Tega marang Yama. Mboten napa-napa. Kocapo kacarita. Resi Dewa Pamekas ing kono arsa kasiraken Raden Setyaki mawi godho wesi kuning. Godho den tamaken mestakanira begawan utawi Resi Dewa Pamekas. Datan sirna Mergolayu. Malah ing kono godho wesi kuning kaya dene manjing wonten ketunira Dewa Pamekas. Den kira ical. Nanging saknyatane godho wesi kuning iku loncat mlesat saking mestakanira Resi Dewa Pamekas. Kondur wonten garburji saknyatane manjing wonten susuhipun.
cakra manggilung mangruk ning cakra baskara dewi kramani rasa gunung-gunung mangeling ana natkala aning gunung Pancat Nyono Dimas Setyaki mlayu-mlayu inggih ora iso nundung dewa pamekas mboten saged piyambakipun sekti mandraguna kula dawaya anteping tangan kula mboten dipun damel raos kula tutuk godho wesi kuning malah godho wesi kuning oncat manjing wonten kedunipun dewa pamkas wiladalah lah kok adul gendung pamer kadigdayan mundur kono pamekas rampung nyawamu kena senjata cakra senjata cakra harsa nempuh Resi Dewa Pamkas elok ing lelampahan senjata cakra den lepasaken iku datan tumama marang Dewa Pamkas malah oncat sangi payudan kondur wonten pagedhongan Kraton Ndrawati kepelajar nata Ndrawati
Sitoan Ki Kocapuk. Pinangka jangkeping cinarita nggih Kocapuk ing kono adeging negari Ngamarta kraton Ngendoplastra. Rikala semana Prabu Jaka Amikukuh ingos denadhep para kadang. Yen to Kacandra tejane lumantar awit kumaranira. Gelis kang munggel kawi ing kono pinangka jangkeping cinarita kagambaraken adeging negari Ngamarta ya kraton Ngendoplastra ya Batana Kawarsa. Wis sak watawis dangu kraton Ngamarta kumplang. Awit iku saknyatane Nalendra ing Ngendoplastra angudi nugrahing Jawata ing kasebat wahyu Gada Inten saengga angumplangaken kraton Ngamarta. Ngantos ari kalgan punika negari Ngamarta ingkang wis asta dening Prabu Jaka Mikukuh iku saknyatane satriya kumendhang kleyang kabur kangenan tanpa daka tanpa papat anggenira jumenenata awit kajunjung dening para kawula ing Ngendoplastra tuwin para kadang ingkang wis keparenggah lenggah wonten sak pengkenira Prabu Jaka Mikukuh iku warnane Raden Harya Raja Bali. Ingos ngabiyantara deku mari kelu suku Jaja teket jagut ngapurancang Astarira muka lir Konjem Bantala punika kadhangira muda ing kasih Raden Jayaprastra. Wis lenggah jajal mangkang sinuwun Kocapuk Raden Gatotkaca ingos lenggah. Raden Gatotkaca ya kaca negara ya Raden Tutuka. Wis tanggaping sasmita arsa medhar sabda ing diri kawijil kebareng lucitan driya.
dening utamaning nata kang apir putih polaksana liring kang polaksana mangkono ganjar mring prakawulanira utamaning nata pir putih polaksana pir putih mangkono agung denya paring adono angge ganjar saben dina Sukmantara manik adininuwih manggih rumiyin Kang Mas Kakang Prabu Anom Gatotkaca kula aturi lenggah sumene sak wetawis dalan menika para kadang sampun siaga wonten pasuwanan Yestungkara Manik Raja Dewagu inggih Yayi Prabu kados sampun boten kirang prayogi kula aturi enggal medhar sabda menggah wigatos ing pepagyan menika mekaten Kakang Prabu Anom Gatotkaca semanten ugi Kakang Haryo Raja Bali kula aturi semene sak wetawis hai Kakang Prabu kaya praptanipun Kang hai gak ana apa-apa
Ayen para kadang padha mlumpur kumpul. Akeh kendika sing cetha kaya ngopo. Jalan pancen iki panjenengan anggone dadi ratu ku dijunjung para kawula. Ora kok kalepe para kadang. Hai ngono. Wis pokoke iki dienggo gawe kepenak-kepenak rasa nggo pekewu-kewu. Sing pokok Kakang Prabu dadi ratu. Apa Yayi Prabu dadi ratu pun Kakang ingin ngembani aja kuwatir. Pokoke kamu mboten salewel-lewel. Mengkono Kakang Hari Raja Bali. Menika mekaten Kakang Anom Gatotkaca lan adiku Jaya Prasta ngestaken Dewi Cumadeng wonten ngarsanipun Kakang Prabu. Rikala semana ingsun anggone jumeneng nata iku merga saka kersane para kawula. Nanging ing batinku yen besok sinuwun Puntadewa kundur negara uga bakal tak kundurake. Amung rikala semana Kakang Raja Bali lan Dimas Jaya Prasta negara Ngamarta enggal tumuli tata titi tentrem lan pundhen Pandhawa enggal tumuli kundur kudu nganggo sarana panggayuing wahyu. Lajeng kanugrahaning kedadipun padi menika wujudipun menapa lan kados wicaripun angudi wahyu. Orang kejaba wahyu kasebut wahyu Gada Inten. Nembe menika kula mireng. Ha ini wahyu Gada Inten iki aku wis klungu. Ini kula gampang. Panggayuing wahyu ki kudu wong sing gayu wahyu kudu dimong karo Kaki Kyai Semar. Ane Kaki Semar orang gak mau gak iso. Yen kaya mengkono Kakang Raja Bali, ingsun bakal utusan Yayi Dimas Jaya Prasta supaya mboyong Kaki Semar. Ya prayoga, mengko tak dherekne adimu. Sakwise lah Kyai Semar ki manjing diboyong ana negara Ngamarta, mengko bab panggayuing wahyu iki cukup. Lah sedo melo-melo. Cukup. Aku dhewe. Kowe lha sah lewel-lewel. Yen kaya mengkono mangsa Budha Kakang Prabu Anom Gatotkaca kula aturi jagi lestari negari lan pinangka dados benteng ing Indraprastha ngestaken dawuh Yayi Prabu. Sigra mangrakiting nawang sesangka Majarana jagat nyokang kinaryama omong sarira tunggal iko tunggal watak bumi kang gumingsir manuk maning driya manuk maning kang sanyata tinon wening jroning kalbu jroning kalbu Kocapo dening ngantos lengser sakipalgan Raden Jayaprastha. Ing kono wonten Praptanira Nalendra Ngawungga Dipatikarna.
Sidik purnaming mancat jajanira ngembat pusaka Kunta Wijaya Danu pusaka Gandewa Wijaya Danu mulan Srikandhi Majajarana keng manjing teling ayuda telenging ayuda jagat diwa Bathara jebul pancen nyata yen negara Ngamarta kratone dilungguhi karo ratu liyan-liyan tanpa dongko tanpa papan. Ayo ngaku jejulukmu sapa? Amit sewa Gunung Kakrama marang jeneng sira iku sapa? Yen katitik agemanmu jeneng sira iku ratu. Yen ratu saka ngendi lan sapa kang dadi jejulukmu? Ya ditepungake iki Ratu Ngawangga, aku Dipati Karna isih kapener kadange Werda para Pandhawa. Lah kowe saknyatane aku santro kang kumendhang kleang kabur kang tanpa dongko tanpa papan. Nanging kersaning Jawata ora nyono babar pisan. Aku dijunjung karo kawula Ngamarta supaya dadi ratu. Amit sewu, anggonku dadi ratu ora bakal sak lawase. Yen to Nalendra Ngamarta kundur, mesti bakal tak kundurake sak wutuhe negara Ngamarta. Yen cara Dipati Karna kok ora percaya jalaran ana paribasan, ngemut gula krasa legi kok dilepeh eman-eman tangih lamun. Yen ora percaya wis mangsa bodho. Gatotkaca wonten dawuh. Lah kowe kuwi dadi putra-putra Ngamarta. Ngerti yen ana ratu anyaran sing ngejeleke ana negara Ngamarta gek tanpa dongko tanpa papan. Lah kowe kok ora matur karo wa. Sing kudune pantese sing dadi ratu ki paling ora sedulur sing paling tuwa dhewe. Tak kandhani Jaka Mikuku. Pandhawa kuwi ana 5 ning kabeh saknyatane ana 6. Wiwit saka Puntadewa, Werkudara, Janaka, Nekula, Sedewa. Sing tuwa dhewe iki Dipati Karna, putra Pandhawa. Wangune sing dadi ratu ki Dipati Karna dudu kowe keparat. Aku dadi ratu ora mergo saka karep budi lan ora mergo saka para kadang-kadangku, nanging aku dijunjung para kawula. Tunggal kene Gatotkaca. Lah kok ora matur wingi-wingi? Pantes kok dijunjung ratu kok Dipati Karna sedulur tuwa Pandhawa. Ora kok wong liyan-liyan. Nuwun sewu. Menika sedheripun anggenipun dados Nalendra menika kersanipun para kawula. Menawi kawula suwatu jinjung panjenengan dados Nalendra menika nggih takeh lamun. Kula kinten panjenengan dipun angkat dadi RW mawon rekaos. Menapa malih namung panjenengan malah cepeleke Dipati Karna. Sing pokok sing baku Jaka Mikuku medhun saka Jampar. Wo menawi Pancakara ampun wonten stigil medal metu jaba kowe Gatotkaca.
yen kaya ngene iki jeneng liwuk kempul belok sinang. Gak ngerti kentang kimpule. Ya kok kalau muling-muling. Ya kok lewel temen iki kalno. Ya sing pokoke aja kuwatir. Aja kuwatir. Iki jenenge Dimas. Ana Gatut kancaku merantasi. Jaya Prasa melu aku golek Semar. Karnalingan lo sidik purnaming mancat jajanira mulat lepasing pusaka kunta Gandewa Wijaya danu mulat Srikandhi Majajarana glandhak bluguduk manyar-manyar lole das pundi Ger Dipantingarna anggenipun nundung Nalendra enggal ingkang mancing wonten Ngamarta. Aduh paman dados pasulayan malah putra-putra Pandhawa ingkang dadosaken ratu menika wau. Rama sang menika Gatotkaca menika. Ingkang badhe bandha yudha kaliyan kula. Pun mboten sampun jenengan mboten sarepot-repot. Kula niki duwe putra seswa. Gadah putra seswa ingkang badhe gayuh kanugrahan ngelmu wejangan ngelmu wahyu gangsal perkawis. Lah mengkaten to, Ger. Angger Dewa Pertala saka kraton Krenda Bumi. Kula menika badhe gayuh wejangan wahyu gangsal perkawis. Aja kok mung gangsal perkawis. Mbok wayu selosin nek ora iso. Engko tak wedang. Ning pendhita kuwi mejang putra seswane nek pikire bening. Ning Durna ki pikir lagi butek. Bluthuk. Agi budrek. Mikirke werna-werna. Pikirane werna-werna malah dindemi 5 gelas. Ayo bingung. Saiki ngene Dewa Pertala dos pundi ingin supaya jeneng sira mengko tak wejang werdine wejangan wahyu 5 perkara ning gandeng aku ki lagi ana pepeteng mergo Gatotkaca malah junjung ratu sing kudu ditundung saka kraton Ngamarta. Nanging nanging yen kowe sing ora maju ora bakal bisa sasat. Lenggah sekeca mangke Gatotkaca kula papakaken.
sineng kang wali sandang walikat Gudhek wok simbar jojo wang malang wentesnya gangsir Cumantaka Kuraweswara Jagat Dewa Bathara kowe sing Gatotkaca kepara nyata kowe sapa putra siswane Penbandura aku Dewa Pertala saka kraton Kerjabumi ayo kadangmu kon medhun aja dadi ratu lenggah dampar Kencana Ngamarta swarga ginawe ayu kena gepuk koncane kadang kunom Yai Prabu Jaka mikukuh yen sempal baune Gatotkaca apa babu arep ngopo dedekmu ra sepira tebak diadamu rontok igamu gimbul mustakamu Haluanmu ya. Waduh. Angel. Wah. Iya. Aduh. Ganteng ya. Ya aduh. Hei ya, betul. Yo, yo, ya.
gayune Purwa sejati Surya kulawan tensu kasiripun lan puten puncak ngakoso bengkah pratiwi oyote bayu Putra yen kembang kembang menur pinggir sumur aja capo ing kunateking kayu Purwa sejati.